kerja kanggo nguripi keluarga masuk dongmu ya solidaritas campingan langsung pokok berasa wis ngrasake lelakone wong urip bunga susah dibotangi kabeh wis tak lakoni telek rejeki manungsa ora iso padha kari usahane lakongane rezeki ana sing ngatur ora usah ngurusi urusane wong liya penting pikir kerja kanggo nguripi keluarga spesial untuk teman-teman dari solidaritas sampingan ya yang sudah melihat kami sebagai pendukung wali yang bisa berpokok berasa tok keguyu nelongso tenan uripku pancen iki dalane wis dadi nasibe sregep nyambut gawe ben iso ngomong kancane wis tak sabarke tak trimo dan sadar uteke kabeh wis ngrasake lelakone wong urip bunga susah dibotangi kabeh wis tak lakoni dalan rezeki manungsa ora iso padha kari usahane lakongane diake sungguhe ora usah ngurusi urusane wong liya aja butuh ngawur rezeki ana sing ngatur ora usah ngurusi urusane wong liya penting mikir kerja kanggo nguripi keluarga pokok berseneng rekoso aku tok ece kepenak mbok rasani susahku kok keguyu nelongso tenan uripku pancen iki nasibku wis dadi nasibku sregep mikir kerja ben iso ngomong kancane wis tak sabarke tak
sadar di